atas permintaan Bapak Ibu dan masyarakat, disutradarai sutradara kami Ki Agus Merang, seni Jangera Pris nama nunggal terhenti tanpa kalimah Panji Sulung Gila dalam kisah Sabda Kalung Batu. Tapi ada sama di sisi lain, lain kubu, lain belalang, lain kolam, lain banyak, lain sutradara, lain pula pengatur cerita. Segera pedalangan di dalam apa perlahan dari as, namun ikoman prayitno ombang-ombang. Duk seno tak kesing pun tak sang.
sinang suwe akoso sinung ing pertiwi kinapi ting samut goloyo kakasa dungang angut hono aras boten kajong upati betaringkan sinupit ing mampi senario datus tamut aneng carito in pari pojogai dasar teno kawasan negari sapus datan antuk bekali sewu ringat abet hoso dasar negari panjang ujung pasir ukir mari pawon cinawi bor arto ora arto panjang kowo kecapan ujung luhur kawi pawani pasir samudra ukir gunung dasar negari ukuran ikat gunungan nenaning penawi ngiring akan ing pasar binan ngayon naken bandaran agung telah tusuk hurkan tansarwo tinanggur jadi cinawi murah tang tansarwo tinumpuk Kondo kata poro jalmuang ngamonco sapi rebut yun ing projo papan wiliar pati ngarumpa abun cukit tepung tari kesangking rahar kanik projo dasarana kari cerutan kepit murkuku sehat osun darani datang ke tangan hari kanan kiri senajaning tanah sabrang sedaya sami semuyu derek sumarito datan karono kondayudha namung kayuyun dateng rukyaning kautakan Beni, Beni Ojo, Beni Guru Bakal, Guru Dati menanggut datus waktu paning tarito wapur warning temut siap tentu ikan wonten sak pamat yaning marto ini menitu inak bus tarang ono Pamat ganing margo badhe temu juan teneng kraton bojo wae badhe suwan wonten ngarsanipun sang prabu dewi hei lampahin pinagus tarang yang tering sakal amin ing margo kabe bojoer edal Thank you.
kalung sotang isi ning putih aja nganti tumindak berjono tumindak bersila marang sapa rupane putih sak mentine kudu atimu ya putih ya putih tulung gak soto iki kau jare jahar cilik jahar boko sol sing jare ning dina kalenggan iki gebare tresna manunggal tresna yang dari tidak pernah ingkar manunggal nyali jinta di siji bareng saya sering jaga tahu kesempatan titik yang ditiyo Gusti Kang Maha Agung yo Maha Sembya Putih yen tak rasa rumangsa tansaya suwun tansaya adoh kanggo ninggalake kesatriyan kula pamusyah kamangka ben kulae tempas wae manten anyar tenake kanggo andhem katresnan ngecep kabeh asmara panawadi marang garwaku diajib ing garwaku ana ing kula pamusyah ya kene ya dari Jaya putus telek sandi kapora ing dina kalenggan iki aku sang ana rasane kapas Prabu Brawi Jaya kamangka telung dina kapungkur sarasehan ana ing Raja Raja Rahim yang dikepi aku ning ing dina kalenggan iki aku ditindari meneh janjane manawi dadi apa ngomong bisa jeneng penggalingku ngomong gue aja nanti bencak silah kematen kandang para kota bawa ngomong bisa jeneng kojo mojo baik terus bagi antep sumpah yang meranggolo sisah sisah bisa yang meranggolo bapak tanda ke arah yang kojo mojo baik putih wis mangan lho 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 mangan apa bro kok saya ngelakang banyak ya sebuah petul keluaran lho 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 sebuah petularan lho sate Allah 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 masa Allah ya ing dina kalenggan iki bendungan marang Gusti Kang Maha Agung ya Maha Asih mugi mugi aja-aja taib kaliso ing sandika lan minangka rahayu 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 lumantar marang bapak ibu para masak raja ing dina kalenggan iki puting ing dina kalenggan iki seruya berkata puting dening wayah hati ayo Tidak ada yang Thank you.
jadi siaran. Jojo mantan siapa jarane video lo. Ini bos itu Pak ya tak gua ya ini. Rian. Saya itu dijara. Iya lho. Martenano. Ini jeneng Siro. Supaya saripin kayak aku pasti kena ucap. Tidak mulai keraton dan sobai awet mesti nih yang mau sobai kono pake lo yang mau sobai kono kerja sobat mane sing bakal di jawi sang prabu yang jauh urun rembuk yang pake menak wajar sawat yo balani aku sentuh nombok yang kau coba dino iki ingsun menapa dadi anggane wong aja bae dadi cocok ing ayudha bawa ing tampamu ora ing aja bae suha glek wong aja bae kudu ditunggu bakti marang ratu ing aja bae noh ini jurusan adus sokul marjan tengah pengen mau mawak tidak oleh mojo baik nanti tak rewangi adus ringet ringmo nanti rebah dengan rebah polo ing gini gini awin kustung gino kang kakungkur sakrabi gawi joyo anak aki pas wangan aku nanging dino iki sang prabu Brawijaya kepengin ngumpulake maneh sentana ing aja wae albu kadang tandha ing aja wae kula ing dino iki sing becik kang wong ketindakan jeneng Sira Jawa Dikangela ayo sira menawa dadi tobaku Tiko pada keluar dari kantor Rekoi. Jane wae iki jangkere cilik lho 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 jangkere cilik yo regane murah ngono jangkere cilik regane murah serta murah dikae damar kaya ngene ngono lho gak umum jane jangan semono ra umum ngono lek gepon karo abi tangga aja semono ngono
ini jenenge gebyakan ngono. Oh, gebyakan. Nah. Tapi ana mbek wong dhewe gawe. Ya rek digolek. Nah. Ya rek digawe. Bener kan? Aku pakaian lengkap, Kang. Pusing. Lah ana bingung golek pakaian. Nyile-nyile sampe. Sopo arep? Sutradarane sapa? Hah? Sutradarane. Kok kok sing wani kok koyo ngono. Iki ana bron ditanjang enak gua yo iki. Mari kan tandur jas iki. Iyai Taranggono Siro minoko kalbukat Kang Baroto Pandroi Mujobain Sapa temon Marang pun paman Batik Minang Usar Ono sak paman Jani Margo Tentu nih Angkir Taranggono Mesti ono menguwi hati Albu pun paman, coba maturo ya. Paman, ing dinten kalenggahan lepet menika, yen kula sekeca anggem katresnan, kan kula kula diajeng endang rawati, wonten kesatriyan kula kamusan, wonten derek sandi praja-majapahit kapura ing dinten kalenggahan mereka, kula sampun kasane Kamar Prabu Brawijaya. Jenang siro sing dina iki sapa temon marang pun paman kepengin temu jono Majapahit kadhawuhan timbalan karo rakamu Prabu Brawijaya ngono lho Pak. Ji. Jumbo karo pun paman. Pun paman lungo kadhawuhan marang sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Awit pun-pun malam cukup ada yang lumajang tengah ada telik sandi prajurit sandi sesuatu yang ini pun paman yuk ini nyuara kegiatnya gini ini ini yang mau jomain ada masam wanagung mane nanging prajurit sandi pawara ya kuih belakang-belakang tahanan ini apa tuh ini mau jumpai apa ini gertal ini pakewo pun paman itu burung malarto ini ya paman singkapi ing binteng kaman gara kariko monggo sesami ini pun dateng gusting kan mohon kungkit pohasi sandiang widyasa kan nyipta jaga kegesa isini pun ing binteng kaman gara mereka mugio praja mau jumpai keberadaan kajang para tetanggawa ugi sakit tak mugia minanggi hana rahayu datang teman penerubit doh halangan setunggal penopo toh paman bener sing jadi aturmu ya senajan pun paman ya ugora kenggak pemintu marang panguasani gusti ing saben-saben wongi pun paman pemintu marang panguasani jawoto mukhomin mau coba tansah lestari bendo langgeng tak lama-lama ir nengeng bintang ngalang berana perikman abretulik sandi projo mau coba komenikor ubi panjang adalem kedai nampiru kakang loh kang mas jitati panjilong kang matak anakin kang diwapen selibar singapin ya ing bintang ngalang berana perikman abretulik sandi projo mau coba yang tak kula menika tindak wonten raja Majapahit kae aja lali diapiri kakang kamus dimati panjulung ingkang kapan wonten kabeh paten selebar ngeten iki ya uga pun paman derekake kowe susul marang dipan pan sira apa ngono apa pun paman ngeranti ana ing kraton Majapahit kedae ngoten pun paman ngeranti
janjane lek ngeranti wong teneng raja maja pahit yo sesarengan manunggal rasa tresna manunggal sesarengan kedahe rukun bersatu bersatu dan terus bersatu monggo sreya dening kasangkutan dening wayah ati sesami wonten tindak wonten kadhi patok lebar pertama ayo tidak ayo gleter ayo Paten selebar, boten kadoso kebiarin wonten kadi paten selebar jangan dosa sampai ambil kadyo usoko Kakang ki
tumuju ning praja aja pak. Neng adikku gonku ngimpi nalika dina ing kampung Kurya kuwi bab manane praja Majapahit kok aneh-aneh ta kados pundi kok aneh-aneh pundi to praja Majapahit terjang banjir bandang sing gede parane den. Sak jroning imbah kuwi ngono. Nang ngene inten lho Kang Mang. Ning anak-anake den. Apa? Najan terjang banjir bandang sing gede parane. Ning kabeh kala Majapahit ora ana sing tumekaning pati. Kabeh padha slamet padha raharja Basuki den. Kuwi sing aneh-aneh bang. Awet topo. Mestine yen tontrak banjir gede, kabeh padha katon kelingan banyu njur tumekaning pati. Ning kok ora ana salah siji ning kalong sing tumekaning pati. Sejane ana kawigatenan apa? Enti naga anak Pranjo Majapahit. Gipun usati penggalian tokan mah. Sama nipopun pekakan ispe. Kau ngipi ngono sak kembangin kan sara lho kan mah. Neng ora jajan. Impan kukui tumit bohona yang kan sunyatan. Wayah. Jam cici nanti jatel. Bayok enos jajan. Kok aneh-aneh tokan mah. Ya kuwi sing dadi ora kepenak apa sing dadi atine wong kakang ya. Padha kawin katen apa nganti dina-dina iki gonku mangan ora kepenak gonku sare ora kepenak mong pikirane pas sepenanku kuwi apa sih tegese pas sepenanku kok dipikir to Kang Mas ya to mungkin jenengan orang dipikir yang kuwi praja Majapahit ateges kuwi kerabat orang yang tak jimatan selebar Kang Mas Prabu Brawijaya tak mas ini ngekades ngaten karena tak mikir ame ngimpi ya jadi moga-moga wae impen kuwi jadi impen kembange wong turu jamak lumrahe aja nganti praja Majapahit nemune rubeda ngopo-ngopo. Lho, jajan. Iki Kang Mas. Sajak perenjak gantar anake pendhapa gong kadipaten selebar. Kaya-kaya ana tamu sing tak teko jajan. Kena kok jandur gunung selelane teko nang ngarsane pun takan kaki boten selepas. Koyok nanti keriput dretesan. Jadi anak kami gaten apa? Yai. Lampun teng dalam sewu Kang Mas Dipati Panji Mulung. Iya yai. Ing dinten kalenggahan mriku. Soal kalau mereka mboten paring pakabaran dateng Kang Mas Dipati ya.
sak suaning poros sesepuh aji sepuh ingkang wonten mapan wonten dusun Karanganyar kinaksan bumi langit bisa isinipun yen kula tebih saking kesandang kula kamosan ngantos dumugi wonten kabupaten Slebar menapa tampun nampi dutane kang Mas Prabu Brawijaya. Nampa dutane kang Mas Prabu Brawijaya. Ya iya. Sik. Ora kepenak sing dadi atiku. Jalaran kliramu matur nampa dawuhe kang Mas Prabu Brawijaya. Mesine ana kawik gaten praja Majapahit mana kuwi to? Yen to kawigatosan menika leres ning isinipun kawigatosan wonten dereng mangertosi kula menika namung badhe dados kadang Barata Pandhawa nampi duta kadhantah kula menika mentas wae mantan anyar kadhantah kados semengaten kula lampahi yang menikah duta nengkang Mas Prabu Brawijaya. Iya iya tarang gono laku yang bakal tak takoke karo selirani genio kok kue teko neng arsaneng pun takkan ngajipati panji sulung kok ora kinantenan karo garwamu awet kue tak lak mentah kue magang anyar toya iya kok mas jipati panji sulung sehingga priye enak jantah kula mentas wae manten anyar saha gedhe ning tresna kula dhateng ingkang garwa praja-praja taun menika adoh bebasan linggah gunung tekan jurang ing dinten kalenggara menika diajeng endah Rawati wonten kesadaran kula kamasan kathah kang ingkang medah dilakuaken wonten menika Kang Mas. Oh ngono ya ya iya tega kowe ninggalne garwamu janjane wae mboten tega janjane wae mboten tega sing mboten mentala garwa garwa sigarane kawa wonten sing sigar wonten sing dawa kok ngono kok tegese tegesipun yen ta sampun lakon bebrayan kedahe sigar penawane dawa penawane kedah mikir sampun mboten dados Joko Malih ngoten iki pintar ya. Menikah nampak bila tak ada datang dulu apa tak mah? Marato ya. Jor seliramu tekol neng harta neng pun takkan kasih batas lebar. Nopo duta neng Kang Mas Prabu Brawijaya ngono. Piye jajan? Kang Mas Prabu Brawijaya matur kapriye. Nanti seliramu tekol neng harta neng pun takkan. Menika namung tilik sandi mboten sabda wali panggenanku mboten Kang Mas Prabu Brawijaya ingkang sabda dhateng kula menika namung tilik sandi projo-projo tumuju wonten kan kula kawasan Kang Mas Kapolra ing dinten kalenggaran menika kula ugi panjenengan kedah sowan ing dinten kalenggaran wonten ngersaning Kang Mas Prabu Brawijaya aku katulan tuan aneng projo mojo baik kok koyok-koyok jumbuh opo sih jadi impanku sih nago ngarep kok nanti dumadaan yai sekoneng ngarsane pun takkan sang supoyo kakang jatuh suan aneng projo mojo baik ya Yayi Taranggono mapan kebenaran amangka ing dina iki rasane ngatiku ya ora kepenak bab manane praja Majapahit kaya-kaya aku kudu suwanane praja Majapahit mapan kebenaran yen ta seliramu kaduta marang Kamas Prabu kang supaya teka ning kadipaten lebar aturi suwan marang neng praja Majapahit. Kang Mas Dipati Tanjulung. Piye ya? Kula mboten kalangka dados pengawal ingkang Mas Prabu Brawijaya. Monggo sedherek tuju wonten ayo ya Jawa. Darah kela apa neng praja Majapahit. Lha iki. Mas ini pikirane kudu kinan
tindai ngadiwasi panji sulung kaderaken dening Pinagus Taranggono ingkang badhe suwun wonten ing kraton Kaja wae sinetep ingkang winursita sinten to negari ingkang dados tetukaning carita menang dening Sapno ing negari Giri Samara sinten kamerat empat woso tuh kalau wonten ing kraton Giri Samara ana mung sang Prabu Prakudra ing dinten dawa manis sang Prabu Prakudra arsa ngempalaken sedaya para nayaka sentananing praja manggalaning yudup miwah ora antep-anteping praja ingkang badhe sowan mintawatan umpak-umpak kali agung Purbasyasa ing kraton Giri Samara masih lampahing para nayaka praja bawadya kala yen cilindro apa rene para Thank you.
Gambir sakwe poro naya koin kang sami lengkah sapu jago wonten ing kraton Giri Sawara sinten to ingkang badhe nderek nangki wonten dalem bale tawe atan aduh anamu poro putri ingkang badhe suwat wonten ing umpah-umpah bale aku purut bosyo sing kraton Giri Sawara pasik lampai poro putri kacon rong kabur matapi Ompak-ompak, alia kumpul, oh, selesai keraton, ini Sawara.
masih orang paling kacau terjauh kali. Itu menggung jauh. Nah ini kesinten nih. Iku pasuk pati. Pati. Niki makane sampean kapan? Pati. Pati jarak kuntune ya. Eh aja pati. Sak kuntune, sak buyute, sak anake, mantune dadi siji ya. Aja pati. Niku pancokot nih kau. Yo golek buruan jauh sampean. Yang kalau bukan jauh, tak jangan.
Ranti, Allah, Rabu, Bro, jenenge, sapa? Aja mungkin ini akan usil. Bopo Ratu, esok apa ngomongin kau? Iya kena. Lungguh pedok kang mrayoga. Thank you.
Kakang Rejan Pasti Daun dalam mulut pun rapi. Alhamdulillah Kumpulun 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 Purwarto Ansan Tumpulun Menggung Kepodo Malu Ngestren Baibas Kondra Sintinu Sampokul Kakang Rejan Ngekap penopo Sun Rabu Sampen Sampen Kalkan Oh Aku mau kepingin Ya berso Pengunang Dake Bukti Bakar Tengah Jengsangkan Berarti Ayo Ya berarti Waduh Sun Rabu Kalau berakut Ini adalah nampi daya. Bapak Tata Negari Giri Samaran Dinsa Mange Sunumrap Kasi Ing Sambi Kolo Tanah Tengu Bito Sunumrap Ewa Dene Sunumrap Bapak Tata Usai Kang Bati Wajahnya Ing Projo Giri Samaran Kula Sabara Kadar Kata Fotos Kau Berkeperangan Sunumrap Wasis terukuh mereka semua menanggapi bukti dasar. Si Malora susah dikawin si Bedek dengan selawasi besok. Kue semak dadaku kemah rifah. Oh jinawi karto tentang raharju. Ingkiri sama rasu rapu. Dan kurangan sadar antara sebab Ewa Dene Sampun Tartos Toto Ing Itu Negari Bine Negari Giri Samaran Bentondo Sakung para pacuret Sami Sebelum datang Datang perabitaan semua Tuguh kang sadar Sendiko Dao Sun Rabu Marang Kirayai Kalau kau balam jalan di sini, balam kamu. Semantemuji pulau sinun tidak akan terwajib. Mepet fakumi porokaula alim uki porono paman intan mata wonten kiri samara. Cetani pun tak kontri dinas uki teratur. Sinun Prabu Kolong Prabu Kok boleh sak wansi-wansi Wontok doang tembak yang tak batin Risak tatan wontok kiri sama Tadi dalam bantuan usah Cengkar wontok kursi datar kecoh Cengkar tingkah kau yang uki prajurit Ikat batin kita singkat Bahkan ringan tadi Sesiaku yantu marangkan kamu Aku nerapi kumpulan wanitan pemerintah. Muka-muka, kowe salah. Prajurit ngekutu bisa mana? Tepo, aupi, marang kau lihat. Apa sih bilang kau lihat si nombra? Ini mati ciri. Wah, niki ikan batas penerus. Samaran di sini. Tuh, asin pagi. Singan tuh. Bawa. Masa cili ya tepuk yang ini. Kowe ini goreng apa? Tapi jangan ditangkap. Terus masuk. Ya tuh. Boleh juga, tidak lembab.
sampai nasib kak ilmu pengerti wonten sekolah urak uwe ini di apa? Besok aja lah lain. Cinta kau bener. Ini mana kok? Ayo lihat dan lihat lagi. Apa yang kita lakukan? Bantu tabung porowanu yo kalem kan ini. Bawa rekan ini lagi. Sangat berkembang tak tombol kata ke bombong yang ada kurangan kerja manis buku tampan. Sangat tangkeng kurang mampu. Mana ni bapak paling kalah bapak lo kang mas. Kuatkan kawan sendiri sama orang. Angin kawan apa mata rada pintu sekarang ni kau pun satu bukan apa senengan. Ayo diaturake mumpuk sinajan para mangersa raja. Ampun kuwatos, Kang Mas. Anggen kula nindakaken bab kewajiban kula, kabiyantu Kang Mbok. Menika boten wonten ingkang ngertiani panjenengan, Kang Mas. Nggih. Pinter banget sing kudu kaya ngono iki manut pangajab. Lah nggih adinipun sinten menika? Bajane kala prakoto. Lunggu Kang Sadoso. Kita akan bawa. Jadi, tempat yang rotor bisu. Ayo. Ayo. Sab yang tu marang Kang Bobo kue lagi ngopo. Kula Kang Mas. Yo. Kula. Ya iyalah masak iya dong. Nggih, anggeni pun mimpin para kadang-kadang kula tak menika. Butuhkan kendang kuwi. Tak kan anggeni pun mimpin para kadang-kadang kula tak menika lho. Kuwi nek itu tukang kendang, tukang kecrek, di ora tarik ya. Tak menika sampun prigel anggeni pun joget lan tari lho, Kang Mas. Oh. Nggih. Menang kok. Saestu njenengan pun kuatos. Aja nganti luput gunmu pangandika. Nggih. Saben-saben ambal warsaning guwa Seluman
ojo dadake kunciwane pun kakak ya iki. Nggih, Kang Mas. Sugeng Kang Sabar. Wis saben dawuh. Kakang Ngertian. Lan sarta para kadang-kadang. Nggih, Kang Mas. Yen dene kumpulan para kawula lan sarta para santono. Ana wigati kegoman tok sing kudu mbak sandharake marang kowe. Setelah para prajurit wonten kiri samaran boten wonten ingkang botani pelempoan. Monggo-monggo Kakang Mas kula atur medharaken sedaya para kadang Kang Mas. Monggo kapunika sedaya rabi. Aku bombong kalenggar rumah nggih kumpulan para kawula lan sarta para kadang. Aku bombong bareng aku wis dadi nalendra dadi adipati adipati ala bragodo ana kiri samara ojo kiri samara koyo yo ngerteni to tentu kukuban kiri samara kuwi ijek kalbu kasih wakon mojo tau di kang sisi hutan parnipun yeh nanging tadi sekarang nanti kutek ini kenapa sih rabu aku tadi kejibat aneng mojo baik itu sepantan sama terbanget lampu-lampu yeh tak tahu marang kamu kape pun kape bunyi sih rabu wewet binasi aku bakal makukuk makudok pun dan kentang koranto bersahat membari projo mojepahit yeh gedok kalau seharusnya sabro kadang serap wewet binasi juga yeh mojepahit dan dia mojepahit kesamaran bagyo kesamaran ojo paling tadi bayu mau nyawuk tadi kayu mau nyeklek tadi gondong mono tentu kuali kue tangkap marang sasmito pada koron oh ngatuh yai rumahnya ganti terawet aku pancen sul banget tapi kebibrak mengkok ya arep nyandang sing suwene setahun sepisan mangan ora tau di weneri pangan ing saben-saben waso aku sing untung setor umpet ini kalangan ego yeah. Ini bangannya aku setelah umputi saben-saben sasi saben warso luwe becik tak kaya wawang nadiri orang wah, gak benar di kiri samaran dan tambah megah dan tambah sugih wah, hahaha dan jangan tambah tolong setelah para prajurit sabar ngetesi yeh tentu itu wajib sabar namia jadi lancar kodol kantor rejo kebawu bulu sinun dan jenau pahar ganeng rejo inggir samara jenaiki aku bakal tanah kesukho ondrawino yeh tak jauh walaupun terkabar paring masuk gento kanggo ngelipur lang kanggo sampai saya yang baru kawo lang sarto para nom-noman si kodoh mali relang papan ya kak penjelan keresahakan saya para kacang para sri yang batas saya para prajurit konten yang kiri samara lu batas saja semua lo kanggo ayo ayo betul lah
iki. Kok saiki sesuk bar yo yo.